peres. Apa sih? Dulu anu ratu nih karo pijet leh. Anu ki Irwan iki. Iya, ini bisa sana kok. Karo Dila, mau Dila remen. Ora. Irwan tok iki. Seto disono ke lho Septi karo anu lho. Kudu pakai dulu. kan Septiar mulai kalau wong iki arep healing cinta di bojone. Sopo iki? Power iki. Iki dipecat lho. Sama cowok to iki jane. Power iki lho. Lho. Kok lower berang iki kok. Terus yo lower pisan. Cangkeme. Omong kok ra iso Bagus maca dipecat. iki. Kan anak buah yang dipecat ini dihapus. Bukannya gede Mbak Manu nek cangkeme kurang ajar ya tak pecat. Ngono ae. Aduh. Ono lho iki. Don komandon. Duduknya di sini. Kowe iki madhep rene, Kek. Komandan betonnya. Wong iki arep karo pijet pikoke. Sendul. Suwi sisile gak dipijet. Ya apa? Aku lo santai. Enggak kontrol ya. Ya enak. Enak lho. Ayo guys ya. Enak lho, Dik. Mbak Neni iki dhewe nek berbeda. Karo Nedis. Oh. Tak kok. Lah Dik ngene aku ngerti ya. Sane ya guys. Piye lu Kek lho piye? Ngene lho wong itu olahraga. Olahraga. Iki untuk pelecehan iki. Mbak Nen delok, Mbak Nen wis jare olahraga kuwi lho. Olahraga. Bergoyang-goyang lho. Septinya udah mulai. Sakti, PR mulai po gak? Iya. Ayo dah kilo. Ya seneng ini oleh mulai pe ya. Memang ekon narek Ini toh bojomu. nih. Aku kok gak merah ya mbak, aku banget metu. Ada bambu. Ya Mumpung sebenarnya bojone. bambu dhewe. Kayak mumpung bojone ning anu, ning omah. Sik. Ganti terus nih. Heeh. Ono gak Rayo? Ping piro to sakit. Ben sak geleme ya. Bisa geleme iki lho. Hmm. Didas iki nek ndi. Kayak gini sih, ora ono pisan. Bu anu wis e. Maksudnya Itu. iya toh Ya. hitung. Kamu yang pintar biar nanti mundak lagi bayarannya. Ya. Iya. Pokoknya kamu gelem ning ngarep tak undaki. Tinggal kok ning arep lho kok ya moh lho. Dipajang menik-menik lho kok ya. Lekuk. Oh iya nek kancane kok. Wes udah migat. Makasih, Bos. Oke. Minggat salah minggat. Minggat Desti. Ini ayo. Oke. Ren, mem bayaran kok gak? Lalu bayaran ora. Sing ngerti ambak nih bae. Orang baik kok kutu bang Iya. namanya. Duh, wes betok. Lah hitung wi piro kok cucu terima kasih. Iki lho pun tanda tangan, Mbak. Pencairan berarti. Ya. Oke. Duh. Hitam. Coba Nek duduk. tak kok. Iya jadi aku lho. Jajal lo. Kayak disikem diu, Mbak. Wes. Ki. Yo tanda tangan tenan to, Mbak. Diwaca, iso maca ora? Sing ndi? Kayak titik kan dari pindah tiga. Iki to, Mbak. Titik pira? Tanda tangan. Di tanda tangan di tanda tangan.
Ini iki kok kon gawe laptop aja stoke. Suwen. Lah ra iso nutul ki. Lha kok ditutul ya ta kaya. Titin. Ini. Mana kok mbok jaluk neo. Iki lho Ini nek digawa mobil lho. iki gorene iki. Kuwi kok. Udah bisa tanda tangan iki lho, Bos. Iya, bentar. Titin. Sik. Tin. Bayaran ora? Bayaran wis apa sing arep bayaran iki piye? Wis jar parep piye bayaran. Ngono ah. Ngono. Mau nang kowe ta? Mau nangko bareng kowe ta? Iya. Anae tak titip ning kok seneng tak kene dhek ya, pedhok sedek dhek. Engko mbok pek. Oh, wah. Itu tidak. Itu enggak boleh makan gaji kancanya. Ki opo to kok silet iki? Udah Tin, sepil Tin yang depan Tin. Sekolah. Nah. Tasih masuk. Hendi. Kayaknya Ari ya sih gak bayaran gitu. Gimana? Yo sabar. Titin. Loh, kok rasanya titim bencong? Masa Tin? Tak lihat aneh. Ini aku pedok. Kilo Mona bayaranmu di Keletop titip pisan, aku terima kasih, titipin. ya. Nah, dikeletne. Lha iki lho iso dibuka kletan kuwi. Ganti amplop ngono wong iki ono toke kok. Lho, Sana Mona. cek gak gelem dijenengi Mona saiki. Gayeng, Apa? genyeng, genyeng. Genyeng. Kaya apa to kok jenenge dileh nah iki apa? Soalnya bojone Mona iki akeh ngono jarene. Genyeng karo ratu apa nama? Sadur. Matador. Nah, kira. Makasih ya Bu Bas. Oke. Pulang. Selalu panjang Ari. umur rezekine lancar. Ari bayaran kok kan? Kakek toy, Mbak, gak butuh. Di anu ketok Ari. Di inden ketok Ari. Ayo kamu celuk-celuk wong lanang. Kok bujune wae masamu kok bayaran, wae kok kerja Ari. Lah kene apa ngono, Mbak? Kok jaluk bayaran Ari. Mbak. Heh? Piye? Ora kerja jaluk bayaran. Sedina lari debrep papat limo. Apa tengi papa tok? Ya, jret. Halo. Aku berapa lokasi? Lokasi. Sinan. Makasih ya Bu admin. Satu lokasi. Kira aku papat ya. Baik kok siji. Wong dhewe oleh papat. Siji aku. Mulane nek oleh ki ngono bagi-bagi kancane Ketok ora nek anu. kowe. Kita aku dikorupsi kabeh admin nih. Lho. Duwe entek. Tak sak mimpi ya. Yo, rong kresek. Lah nek boe akeh kok. Mbok gua ini ndi? Oke, duduk ya. Kira, kira. Sik ta. Iki piro ta? 1.550.000. Iki nek 1.000 ora. Ya neng tapi mesti. Bisa bukan sik. Itu betul. Kilo kek. Kilo, telu, papat. Anak-anak wis bayaran kabeh, guys. Aku nek wis bar ndang ngono. Dadi karek ronggon bayaranku utuh deh, Ci. Lha sing HP utuh kok. Nyonton apa? HP ini utuh. Dhewe neh kanggone dekor sing untuk rong sesuk maling dekor to. Aku tuku dekor nek, guys. Ayo juga telepon. Entekku 24 juta. Tak anyar yo aku ngono. Lah nek Gone lho marai. Joglo yo ora sedeng. Nek mau ngene. Joglo beda regane. Lah kan ini gari beda tapi yo gak sedeng yo aku. Aja wis sing anu ae. Apa gak sah gede-gede ngono. Piro?
Pipi apa kayak? Oh, Heh? so. 100. Heeh. Bisa kayak singki loh. Coba tuh cake umek kagak. Ki umek kaki jane apa lagi? Goreng ayam terus dibongane keleleran. Iya apa? Ayam itu lho tak suwe-suwe. Enek wong Lah lah timbangane manuk-manuk nang kono ora kepangan ra dipangan. Keren. Tentu. Iya. Yuk. Sepil. Masak. Sop. Telur. Iya, sekono. Ki buahnya melon. Buahnya Ibu apa, Le? Ini. Kamu buat konten nih. Apa kuning? Kamu buat konten ini. Kamu itu bagianmu buat konten. Tati pila. baju tuh. Plak dhewe pila. Ngadeg pemiring iki. Ngadeg, lha wis senengmu ngadeg apa miring? Miring yo ngadeg. Ya belum ya. Aduh. Hari ini kita cus. Pira? Pateni to, Pi. Kontole cepet. Mbak Min. Yo cah ki lho. Lah, iya. Nyitik kaya ngono kuwi piye dijak ngrias pisan lah muni ngonoan ping swidak lah kok. Pira ki? Gak aku wis gak. Itu, lalu, sama 10. Sapa kowe? Hei, Alam tekon di koran yo ora. Sik, tak ora jolok mulai sik. dene iki apa to kok iso ki? Arti kebayar ini. Argo bayar aku. Berarti arti DP to tapi. Iki langsung kok piro? Ya, 2 menit, 2 menit. Oke. Tuh. Katakan HP ini wis porong kayak Pak Gun. Wes. Ping ndi? Sudah, soalnya ki. Nyoba kena. Amit. Roh kayak kode nih. Wes. Silanan ya ke Bu iki. Gak sida ijol ya no. Ji loro, telu, papat, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kene. Kene. Ki 1 juta. Karetino. 500. Siji, loro. Nek kene karet gelange ning gunane. Siji, loro, telu, papat, 5. 550 syuting. Terus Mas Bubut pisan diwehi. Gak syuting iki. Sing anu. Ya gampang, ora WA kok tak piro kok. Sik. Kita tinggal ambil. Ini kan satunya belum bayaran, guys. Tang kresek entek. Ya apa-apa to, guys. Montone anak gue oke kok. Apa to ari kita umek kayak kita iso golek berarti weh. Monggo yang mau pasang CCTV 083 845 208 364. Mbak niki anu, emailnya apa? Wes Ar. Wes. Wes. Aku harus dikompor di mes. Yang ini tak awur emailnya ini buat ini ya. Namanya anu login ge apa kono arek sampe. Hari guys ngono ae kan. Lho ki nyegat ning ndek lawang lho ultrae. Agar liwat didudul teman didudul lho. Norak-norak kering red bareng ditabraki. Ya, 8 juta itu seket. 0, 2, 4, 5, 6, itu. Ini kilo guys, guys kalau kurangannya toh. Wes, komplit. Ini kilo guys, iki kabeh iki dindum duwite guys. Ora dipangan dhewe ta sokin Mbak Manara. Ya. Mbak Manara, Di tanggapan bayarannya balik Santi ini. CCTV ra iso dapat. Sandino. Sandini apa Nur? Sandi apa? Berpi. M gede. Manohara 1407. Ya. Mbak Santi karo Bu iki bayaran dhewe ne, guys.
Kebayaran Mbah. Oke, guys. Ya, bonusanmu melu aku kur nganju teh. Oke. Wis nek ngomong kan 75 ta. Ya, tak genepi. Oke, Nganjuk terima tuh, kasih. Mbak. Iya. Karena muni 75 nganju kayak yo. Wis tak omongi lho. 75 kur ngene. 75 kur nganju tae. Kok Ya ora apa-apa ya saja. Sik pisana. Ora belajar ya. Kok nek wis saya suwe ya saya suwe. saya memel. Tanggungnya ya malah tekan dindi. Saya Lah lek muni kon ping pira wis jane? Nah, iya. Lah yo njaluk kresek Lah, badhe yo tinggal kok. sae. Sik, mati yo ki sak anu 2 jam ya 2 jam. Si, loro, telu, papat, 5, 6, 7, Kira cah juga loh. 9, sudah 10. Nya ki Mbak Win, bonusnya karo Jemben ya. Ya Karo- makasih. Lo bayarannya. Itu bonusnya bayarannya di. Yo. Lho. Ya. Iya. Iki bayarannya. Kerja sing rajin. Wis kudu iso bedakne job larang karo job murah. Nganune di apa ki jenenge didhewekne. Nggih. Oke, Nggih, Bos. Ji, loro. Piye, San? telu, Tuh wadel lho. Buwek kuantok ngono. papat, 5, si, loro, telu, papat, 5. Nya kilo kek. Si, loro, telu, papat, 5. Nya ke saurunge sura kae lho ya. Si. Iki gendine iki bonuse tata-tata si loro, telu, papat, 5 nya ki sing ki. Dijo. Gua apa ki gua lu? Hiling ya, Bos. Nek king kok king kaya hiling urusan karo bose. Ning bambu ae dodo. Ya, ki. Entek. Donto ki. Ya sak kresek ki digo. Lho ndek kene kayak view. Boleh digowo. Ki cara digone tawang mangun tuh ora ora. Lah yo, kita tawang mangu sore-sore milir angin. Melu ae kok. Dingin. Antus. Ini kayak gede itu enggak. Ya ta itu. Jare muni ngene, Santi pengen kemuning ngono oleh muni ki. Kayak sing gune. Gua cak Ini dekor. mbok gowo ning kono kuwi. Oh iya. Ayo kita ngitung anak-anak. Ki gentine ge cak dekor. Sampe mbah niki. Juh. Kah. Ya, anak-anak dekor ini. Ayo. Piye ya? Delok-delokan. Ora kita. Iya ya. Ya wis tak oleh niki gelem. Aku arep dikompor Dimas. Apik. Aku arep dikompor Dimas. Dimas apa to? Dimas jenenge sapa? Oh alah. Sik tayang aku sik. Oh ya ngono pinter. Piye gede. Iya ke, Mbak. Iku tukang iPhone nang. Ya. Lah wong ramel aku kok. Anak-anak di mana? Wangsul. Aduh, piye to kok padha mulih? Ya wis tak omongi ngono iso. Iya. Yo genah. Lah nek ndi to? Nek ndi? Digo apa lan go nek cair? Tugas jemblem. Cepet celuk kabeh. Semua. Ya jemblem gantiane heci, kopi. Dan kacaran jada. Ya karo aran malah arep digo anu aku wingke. Karo DP. DP. Nggo DP. Iya. Iya, DP mbok e pergo didudui meng sak. Alani tatone kaya ngono to. Nek mendem Gila nih ya. Hampir gila. Masamu ora isin karo tatone. Jerene anu selimut telu lho. Iya, gila nih. Cari jan gila nih wong rek. Anu engko nek mendem ayo di-vlog ae. Cuma bengi mutak. Jember aku. Muntah-muntah. Hanya apa nanti cemplung nek kali ya. Gak tahu aku mendem. Apa wedhus? Dah ya, dosa jadi. Wis engko nang ngenteni cacak lah. Mbak Pi. Oke, guys. Suratan dirampak bayaran. Kira-kira nggonmu karo surata gedigon sapa? Gonku tak. Iya, gedigon ku adoh. Kayak wong lanang dibegal. Iya. Al. Kilo. Dah sini ayo. Duh, niki. Nah. Kok yo mulai. Teman-teman gue di sini. Ya, Cacok. ini ya totalnya semua.
Mengawi kan tak wedi, gitu lah. Tidak dia tak omong sekali kita ini lah. Leklet. Gitu lah. Ya, totalnya 16.900.000. Terus dipotong bone arek-arek 3.400.000. Tinggal ini deh. Kowe dadi hitung kono. Joglo kena obah delon iki. Enggak sini iki dihitung sik ta. Iki pengen to. Ini iki dihitung neh kok darani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ini 10 juta. 1, 2, 3. Terus Tambah telu. itu 13 juta pira? Ini. Bukumu loh. 13.500.000. Jiro kan wis dipotong. Yo potong tata. Wis potong bon cacah 3 juta pira iki. Wis nyah ibuku nenek. Lanjut lali. Ya dulu ya tak. Gue DP apa? Kurangnya berarti kowe. Montar. Jemblem jere. Nenek turai aku. Nenek kurangnya kowe. Nenek turai aku. Wis gendang aja. Iki lho, artu jemblem lho. Jemblem ke reci. No. Tak video nih dulu Ki kira deh. Ayo mumet iku dulu videone. Wes guys, ayo kita mau kemana lagi? Kita mau Tonton terus, mau healing. CCTV ini jadi pasang Kalau lho. gede guys. Deh. Rene we. Ayo. Ketok motor. Ya. Lah sing gudang. Telepon apa? Gak di setting. Aku digilir anak Wipi. Wes. Kan ya nek sembarane munggah rono ta. Dipompa. Enek to sayang. Timbang ngene tapi tang omah to timbang pulang omah. Oh gak wing Lembang wi enek alune enek. Wes ini. Wes ngono guys ayo. OTW ayo cepet. Cepet. Yo, ndang iki. Wes bisa aku ki. Ayo. Tim caplokan. Tim caplok menyaplok. Wes sing ndi? Sing ndi? Sing gede dia. Ra enek. Ndang ayo dah cepet. Aku nyayame pira? Aku bakso. Lho, ayangku ning kono. Pira? Mbaknya apa? Mie ayam apa bakso, Pi? Cepet. Hah? Mie ayam bak ceker. Mie ayamnya pira papat? Mie ayam, Mbak? Mie ayam. Siloro. Mie ayam bakso papat. Bakso ini pira? Aku bakso urat kayak di Bakso bed. urat, bakso gede kayak gak? Gak mau aku gede kayak. Bakso gede mau saja. Badannya apa, Pak? Bakso apa? Hah? Urat. Nggih kuwi lho padha tek kuwi. Tulisan, Mas. Di bukaan ta, Mas? Bukaan. Duh, bukaan dulu bang. Mas, mau tulis enggak? Tulis, Mas. Nama tulis kalian cepet. Dikit to R. Itu lho, Ra. R. Aku seneng telur. Ora. Bisa nyelendak tuh. Tangi turu deh. Bakso ini pira? Mbak bakso apa? Bakso cilik. Tapi bakso telur. Bakso telur satu. Terus Aku urat siji. Urat cilik. bakso urat cilik pira? Loro. Ini ayam bakso, Mbak Santi. Ya iya berarti papat toh. Terus bakso pista. Bakso apa tahu? Lah iya bakso tahu. Sing rayakne ulang tahun iki lho. Karo Mbok Doli. Ulang tahun siapa? Ari karo Mbok Doli. Nanti doke. Dege kok todoke. Foto Mas. Ini apa es jeruk kabeh ya? Iya, mana? Sing anget sapa? Mbok Doli biasa. Mbak. Bagaimana apa? Anget. Delokan Mas, gak umum. Coba Ari. Delokan Ari ki ngetono. Ari kok entuk lanangan astagfirullahaladzim. Halo. Biar dua saya. Entuk lanangan ya hari kerja. Ayamku lho.
Ayo anak-anak, lo, gua aku nunggu kono. Anak yatim. Selamat ulang tahun ya Mbak Doli sama Mbak Ari. Ini dirayakan di sini. Selamat ulang tahun udah tahu sih lo. Ben Aringku kan kita punya kejutan ya deh. Kita punya kejutan. Ya, jangan. Ini lo sumpah. Setelah ini tunggu ya nanti kejutan kita. Gak usah khawatir sing bayari Mbak Nen, wis ulang tahun. Ulang tahun. Kesane ya Reni garene ya. Nambah jadi kono. Jadi domba. Kisah lo ya. Ya. Kisah. Api potong ban. Api potong ban. Ini nanda, apa ini? Nendis, Nendi. Nanda jadi. Lah dhek motone lagi go. Oh, kocone. Wandel kok aduh. Ya iya. Lo opi iki lho. Opi. Kok kandel met ketoke anu ki. Lah kok keliru tulisane. Oh, Mbak Nendi sapal di sini 2000-an. Apa ki lho? Ombemu apa ki lho? Aduh kabeh. Jeruk. Lah kok jeruk anget ki mbok kaya jeruk anget sapa? Hei. Lah Mbak Doli. Iya toh. Wis guys, nanti bensin tak bilang. Makasih ya Mbak Doli. Paling ini apa iki lho paling? Bijane bambu. Kita ulang tahun nih Dodoli karo Riko. Ini yang merayakan Ora iki Bose. cairan. Ora, iki Iki ngono. makanan iki. Pencairan agama. Iki ngono hari ulang tahun Mbak Doli sama Nek mau yo kekno kok iso omong ae karek mangan kok. Iki bakso. Kemana kita, Mbak? Lah iki apa tuh baksonya? Lho, Oh, Ari, Bro. Terus Iki ulang tahunnya ulang tahunnya Ari karo Mbak Doli. Selamat ulang tahun ya, Mbak. Selama saya kabeh ya. Iki ngrayani ulang tahun karo Iki Ari kok. sing rayane ulang tahunmu. makasih. Nang rayane iki arep nang nggone Jolotundo. Oh, salah, Mbok. Neng dingin-dingin jarene. Jadi dingin lah kono ya dingin-dingin. Ya wes bari iki langsung ayo. Baik, aku mau dengan pasar kene. Sing ra gelem budal melok nombok iki. Kok karek budal lah kok. Wayahe. Lho, lha apa gembel? Ojo aku ae sing minta ini. Ayo. Kita Kok bayaran gitu lima Mbak. Takar perang. Anak asli nanya bayaran gitu lima orang nganteng ae. Kayak karo ya Mbak ya. Tapi digendepi caplok Mbak. Lah kok ngene kae? Ya apa iki? Lah, ini adik gue. Itu lima kok mau menang ae aku. Niki yo tandane. Iki Rani karo Sakti ning ndi ya? Ya Allah, tegone. Ya udah lah sampe niki sini. Rani karo Sakti gak enak ya Allah. Banget. Dan lagi yo dia iki bagas ta iki. Apa aku kemblong niki bocah apa lho? Lha aku tak delok heran lagi. Bagas kuwabe di keuangan. Mek lu wae apa terangno doyan. Apa terang kere. Basa ning nggonku angan-angan. Lah bosane ngene Mbak Doli apa? Kemaruk. Kayak nek mulunggo kok ngono to kayak Pinggan. sisilmu lara. Tut. Bakso urat. Mie ayam cek, mie ayam. Dengan coba iki. Loh, cek durasi tak ngene apa? Wes kok Kleru berarti. mesti ngomong rasa. Mas, durasi tak lo. Rasa itu ya
Kok. Arep ya? Cuma dibalik nih. Mau nak kemangan. Lho piye to lek keman mau? Lah kok konangan ki terus kon ngapane nggo dolanan kok piye? Ora saidar tok ngono terus Urat tak nggo dolanan. Piye jejale? Barene. aku tahu. Selamat.